Raden Prayitno Semuriris. Seko balik titioni kondo yoni Sunyo Purnomo Sasi marani ngrat Prabu Dito sinaping gandingan kula narbuka yaning kondo kinepit lang ning budaya lungguh mredati tepa paluti marsudi teteping dharma ing mrek kautaman dorokan ing kondo narik runtuting basa tunging kuna ngemus rasa yen narasaya karaos mulat sawira hangrasa wandi proyek diri rasa rumangsa rumangsani Lirjalmo milu kanca jarwa wusrene nakup cak ing carita lo beci wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika minurupa kodrating kawasa Sarya Trihangi Dri Bawana purwa tekeng Duksina gilir kemanti teman dadi petang aning dina sasi warsi windu kang sarta abad ketukulan tangkar temangkar ke siram bunga ya japati ngerbiak dadyo padangin kutu-kutu alangat toko buruan wanom yang buruan tuyo dadyo beranahan tanpa wicalan padang terawangan nari sanggupang rawi ingin ngarsa merbahani jagat mungguin jagat pitan duk mungup-mungup mungguin hangrani bukerabang rengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggupang arko katon semua belak kanan diri ngabang ismu jenar kaper bawah nari sanggupang basonto dalam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir ing prabahan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dangu selain kau lo dasi dan larsamu kaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindonan mikul garu lukuni hanggiring rojo kayani sawane ono pirembagan somor wangi sasangi warga saya tangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok dengan kebelah papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuung para diri datang orang yang madani madani padukuhan yang karang kadempel yang kelampi sirang puno peminas dan padukuhan karang kadempel karena yang berikut bumi subur ingin sakit nubuhakan tanaman tubuh poh-pohan polo kasimpar polo kependem polo gumantung dadurut jorah rejaning perut jawit sangking ulu ketuning bumi yang sakalangkung kata Prabu Minas dan Klambis Sireng awet telengking padukan wonten wit Klambis ingkang kulesipun jemeng nodan ing padukan wonten wismo dapur limasan sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa gebya gedhek
linabur kamping cendilo cendak nanging cekli sama jenging besmu moga tinggal kumale becang Triwarno abrit petak gendilo pusoko bongso ngamarto noyo ulat antokot kesepati ya janggan semoro santo tekesi dati gulang kegulang popo broto sabar Drono lilo lan legowo wong buka sambir tekesi jalma kang wis terjujur lan mikul hake saharati ning denajab among mulyaning bangsa raja santo soleh tansah teguing paningal datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mripang wasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpat ing kawruta awit saking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksa gigire muruk gunane datan kenging pinitul mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pamriya dinten kalis soro uwal saka penandanging lair terus ing batin lho para dering mangke iki ora Semar dering keparang amedar pangandikan ambuh tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu sewakan bosono maneka warna sisiring ing oh tanpa luka tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraja dereke kadang-kadang wiki kakek ni Semar matur sembah nuwun gareng Petruk lan kowe Bagong ngaturno bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole Ndara Gatut Kaca kemarin kula ngaturakan sembah pangabekti kula kunjuk mulo gareng tak tumpu pangestu tanpa nono nuni nggih Ndara Antarja kula ngaturakan bekti nggih Den iya nono gareng tak tumpu pangestu tanpa nono nuni nggih kula pun dinggo jimat Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya nolo garing tak tampa pangestuku tanpa nono ya rek. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggih dipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak.
Ya Pitruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempo dina samengko iki ponakawan Pitruk. Ndara Gatut Kanca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo. Ya Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Ndara Antarja kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjo. Ya Bagong pangestu tampan ana. Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Nggih matur nuwun wis wareg pangestu Truk. Pangestu yo ndayani lho Gong. Ha iya aku yo memune wareg kok. Eh padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udang tau tate mbok mok sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrape Punden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane Wanci Rina nadyan ing Wanci Ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatutkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan sowan ana ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong ngatu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakek ni Semar ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi dinersenanan dening para Pandhawa. Tekar Gatung Kandanyo maweh raras renaning griya tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa
Benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten nem nggih pitu kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan iki menika ngiwinastan wahyu katentreman monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan wong kang gayo kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ngolo nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku klakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak. Nek wis diwenehi pakan niku watake Petro. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lha nggih kula ora iso apa-apa ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, lah kula pitados. Dus negari Ngamarta mboten badhe wonten sambekala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat Hanjayeng Bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel.
bebeteng yang karang kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing ngangkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu, niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan karang kadempel, mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bengiran Kerandu Gumbolo, supaya ati kula tentrem, supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar, kula wonten dawuh yen pancen kaya ngono dawing si wana yontoko Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti itu mekaning itu medhaing wahyu mau tinompo dening sapa, lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono go aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yai Gatotkaca, mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku go bakal sagu dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebido sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sago, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu jaga tak tata nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gawane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak, lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo bapak, ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa sago wae malah tentrem kabeh. Bapak njaluk pambiyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir kuwi anggere tok pikir kowe engko malah psikismu kena. Hah? Pipis e. Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti, muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Kowe cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbah ya jauh banget-banget to, Gong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotor. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pun, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh pun tentrem ati kula. Lah nek pun tentrem kaya ngeten iki jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane.
Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semari koten prayitna. Semuri resiko balik titiyoni. Titiyoni kondayani trisonya purnomo sasi. Om gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sakti. Om Om Lem-lem yang dirio mangu-mangu-mangu kong Kanduan rimang lewe no tanpa. Jo tintri madaning padukan karang kadembe. Nalika semanten sami midanget pangadilane pin Kelurahan Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ingga darangan sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukan karya Cingakang Samya Mulat.
Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak Mbak ing samudra Tambra kanggeng hari to deden ceng den cengan oh blegek kekugek sadulita mel mel ha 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 nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ngono wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengerin orang guyu ya teruk? Ayo ngomong kok ngomong ngendinti kok ngomong guyu ya orang wangun dibagai ke Pak Gong Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana kaya ketekan debt collector ya teruk? Iya lu anggapnya bapak ini dihutang rumah Stino wabie. Rumah saku kok orang ada apa jenis ini Pak Suryan utawa Rai sing nyenengke lah ayo bedanya ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem iki kok wong loro kok besengu terus raine kaya dikucir semen timbal ana Pak kowe menengo dhisik aku tak diem nuwun sewu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tompo. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tompo ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasandusan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala garing tak tampa pangestuku tak ampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kanane kaya ngenten iki wong kesrakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Wis tuku tamparana Bagong. Kula muni kasih. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar.
ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu sakulo wargo nggih matur nuwun syukur dini bareng aku prapto neng karang kadempel kowelan keluarga mutan sapi nayungan marang panguasaning Gusti ndadiake bombong atiku jomong bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe ternyuh sebabe napa aku tak takon karo kowe kowe le suwita pendowo kowe wis pirang taun mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan kula wis suwita ali ndara-ndara kula pendowo niku paribasan pus puluhan taun lho la iya ing atase pendowo kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake kowe suwita karo pendowo kuwi wis puluhan taun aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bali wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik. Ya ming popok kaya ngene wae. Kok sik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya Krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya to kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuan ning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono, merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendhapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa? Kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho. Dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati, pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wala pendopo sepuluh sepira tahun ini yuk malah pendopo kok payone gendeng separuh plastik separuh iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satria ingkang kondang kalau kengrat oh bronjong bronjong sapa bolo dupa iya iya pancen bener lah kuwi kudu tok gatekake Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ki lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen lho. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah ndadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit
biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten bereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke yo bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jawab iki kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tahunan-tahunan itu ojo engkau wae gampang aku ora betah ini caranya ini ki. Daya aku kurang ngajar lagi ya wis ben kono ki wong di derajat wong di pangkat ki menang unek-unek ki kok wae ora iso kaya ngono ora iso jerman duwe derajat duwe pangkat menang unek-unek ki wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi iya ning sabar ora iso aku ngelih lho ayo wis aku anggere ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten karang kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca. Ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman sediaku mung cukup kuwi lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina nuwun sewu lho ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka aku nggawa Kurawa segelar sepapan yen dijum saronaris ora kena nuwun sewu paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih iki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi ngono, mlebu omah ngono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane ta ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan.
yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Pate apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Pate ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu, kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Mau menang po nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis apa jenenge to? Pantes-pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok kesrembet. Apa wis bangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, ana ini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi Pate. Ya men. Aku ora ngajani karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra is bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih areng ngetokke Kurawa. Kowe iki patate goblok banget kuwi. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa aja tundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasana iki tegang. Pate klemak klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Huh.
ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tang dedang tung des. Dagel aku hilang tadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Cah edan. Panjenengan kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dr. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Terus ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok. Kuwi lho, kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok. Kowe mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngaso bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah. Salah. Awes. Mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndeneng mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Dora Antasena iki arto kaya ngendi? Ra ene nggone. Bagong ki dan diret-eret kok ora iso ditras kok ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Yo. Enggak iki. Malang kerik. Yo. Dora Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa, Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten. Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Yang Patih Sengkuni. Heeh, anu ya. Niate
Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Ardi pateni karo Pateh Sengkuni. Pateh Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar ardi bacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. Oh kok yo tegel-tegele goreng. Terus ora seru-seru iso siji e. Ngono ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengono terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata kok ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngayel. Mboten pitados. Ya Tru. Ada Tru. Heh. Tru. Heh. Iso, iso, iso. Iso. Kena tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga, gareng ra weruh matane kerok. Ra iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah lah. Wong aku skulina dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, oh siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak Rasida mrene. Apa iki, Kang? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nganti waktu aku. Ha iya. Wes tole. Tak jaluk jaganan ngarang kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bandayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ae gending apa, Pak? So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kula nyuwun pamit ya, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah.
Pinormatan Kandi Paripurnaning Adicara Lung Tinampi Tokoh Pewayangan Samangki Paripurna Ugi Lampahing Adicara Wonten ing Dalu Menika Pramira Dumateng Para Lenggah Ingkang Kinurmat Keparenga Pinarak Lenggah Kanthi Martu Martikaning Panggali Sinambi Hamiresani Ringgit Wacucal Sedalu Natas Kanthi Ira-iran Wahyu Katentreman Ingkang Badhe Kababar Dining Panjenenganipun Kidalang Seno Nugroho Pramila wekdal sawetahipun kawula semanggaaken nuwun.
sembari koten prayetno semuriris Seko balik titioni kondo yoni Sonyo Purnomo Sasi Ning Sesanti Nir kumarani ngerat Prabu Dito sinaping gandingan Ulo narbuko Wiorani ngondo ginupit langning Bidaya Lunggul Merita dia tepo malupi marsudi Teteping darmai ngerek Kautaman Berakan ngondo ninarik Rututing boso Tunging kuno ngemusu roso Yani naraso yogaraos Mulat Sariro hangroso wandi Beruing diri rosa rumongso rumangsani Lirjal mo milu konco Jarwewo serinakob caing carito lo peciwis gemelar Jeroning pagliran Yaiku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Suryo condro darung yang kartiko Binurubo kudrating kawoso Sarira trihangi diri bawono purwo tekeng Duksino gilir kemanti Teman dati petanganing dino Sasi Warsi Windu kang sarto abad Ketukulan tangkar temangkar kau siram gun kau jahpating kerbia. Tadio padang yang kutu-kutu alangat toko. Buron wenom yang buron tuyo tadio beranan tanpa wicalan. Padang terawangan nari sang bang rawi. Ingin ngarsa merbahani jagat. Mungguin jagat pitan duk mungup-mungup. Mungguin hang lari bukerabang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi. Soyo dangu, soyo dangu. Sumunu sang bang arko. Katon semua belak kanan diri ngabang ismu jenar kapar bawah senari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini mulan gendanu kasir ring praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kau lo dasi Dener arsamu kaya bogo garap tegal sawai Anglur selur tanam peduti sinambi sesendonan Sesindenan mikul garulukune Hanggiring rojo kayane Sawane ono pirembagan somor wangi Sangi warga saya tangguh saya inggil Katos nari jagad pus katon melok Dengan kebrat papat lor gitu lewetan kulon Senari jagad kang samrubut biodo Rebut tejo rebut kekuwung para nderitatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambes ireng punapa minasdan padukuhan karang kadempel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependem pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Prabilo minas dan klambis ireng Awe telengking padukuan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng Nodaning padukuan wonten wis modabur limasan Sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa Gebya gedhek
linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sanga jenging wis muka tinggal kumalebit sang Dewarno abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto noyo ulat anto kot kesipati ya janggan semoro santo tekesi dadi guru kang gegulang topo broto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambir tekesi jalma kang wis jujur lan mikolehake sahari dati ngin dinajab among mulyaning bongso rojo santo soli tansah teguing paninga datan mangro tinggal ada dasar kandeling kapitayan merimbang wasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksono liripono ing paningal limpat ing kawruto awit saking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksok gigiri muruk gun-gunani datan kenging pinitul mering poro satru ing kadere age pengawake bunder tur lemu tegesi wong kang duwe gegayuan kudu bunder TKT gedhe atine sarto mantep ciptane pamriya dimen kalis soro uwal saka penandanging lair terus sing batin lho para dering mangke iki Lurah Semar dering keparang amedar pangandikan tambuh-tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu sewakan Bosono maneka warna Taji siring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Doroco dereke kadang-kadang kuiki kakek ni Semar. Jengke. Matur sembah nuwun. Lolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lolo gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nun inggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya ya lolo gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya nolo garing tak tampa pangestuku tampanana ya rek. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak.
Ya Pitruk kaya wis ora kura kepinak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki ponokawan Pitruk. Ndara Gatut Kanca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula Kunjo. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Ndara Antarja kemarang lo ngaturakan pangabekti kula Kunjo. Ya Bagong pangestu tampanono. Ndara Antarsena kula ngaturakan bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Nggih matur nuwun wis arek pangestu Truk. Pengestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune warek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra pendhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatut Kaca keparenga anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yento Gatut Kaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu sartane ngelingi yento Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyane kewanci ratri Siwana Yantaka mbutuhake Gatut Kaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatut Kaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi aturi ayi Gatut Kaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan sowanana ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau taken nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Gatung Kandanyo maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pangandikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatut Kaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa
benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten nem nggih pitu. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ngolo. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ngolo, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala, wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu, mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-apa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala Gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lah nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa.